Salam rahayu para pandherek ingkang tansah binerkahan dening Gusti. Pepanggihan malih kaliyan pawartos kabingahan lumantar Dilah Kasukman. Dilah Kasukman menika inggih renungan utawi limbangan paditenan ing basa Jawi ingkang dipun anggit dening para pandhita saking Gereja Injili ing tlatah Jawi utawi GITJ. Dilah Kasukman, Selasa Legi 19 Mei 2026. Irah-irahan gesang ing kabagyan saking Filipi 3 ayat 8. Wonten raos keduwung ing sawetawis tiyang ing gesang tembinipun. Rikala kemutan nelampahan gesang ingkang sampun kalampahan doing uni. Rikala tasih alit utawi tasih remaja prakosa. Upaminipun raosan mekaten. Saumpama aku mbiyen sregep sinau, aku bisa sekolah nganti dhuwur. Lan sapiturutipun. Mekaten ugi ingkang dipun alami dening Paulus. Ingkang wusananipun piyambakipun dipun panggihi dening Gusti Yesus ing satunggaling lumampah ing Damsik. Pangandikanipun mekaten. Malah samubarang kabeh dak anggep kapitunan. Marga wanuh marang Sang Kristus Yesus Gustiku. Iku mulyane ngungkuli kabeh-kabeh mau. Iya marga saka panjenengane iku aku wis mbuwang samubarang kabeh iku lan dak anggep larahan supaya aku oleh Sang Kristus. Filipi 3 ayat 8. Dene lelampahan lan pakarti ingkang sampun kawuri kabucal babar pisan kados dene uwuh ingkang sampun tanpa gina. Rasul Paulus ingkang sewau nggadahi lelampahan gesang nguya-uya pasamuan lan sengit dumateng Gusti Yesus katimbalan tumunten wanuh dumateng panjenenganipun. Boten namung wanuh winates sinten punika Gusti Yesus kemawon, ananging wanuh ing piwucal lan kapribadenipun. Gusti Yesus paring piwucal katresnan, paring pangapunten ing dosa lan pangajeng-ajeng gesang tentrem rahayu sarta kabingahan. Mekaten ugi lumebet ing gesang ing salebeting sih rahmatipun Gusti Allah ing gesang ingkang badhe kalampahan ing alam kelanggengan. Dene pribadi Gusti Yesus Kristus ingkang tresnani dumateng tiyang sajagat rat ndadosaken manungsa kaapunten dosanipun. Temah cumadang gesang ing patunggilanipun ingkang ndatengaken sih rahmat. Raos keduwung awit lampah gesang ingkang sampun kawuri. Pawicanten ingkang damel tatu manahipun tiyang sanes. Nggadahi lagian lampah kasar lan kirang kurma dumateng tiyang sepuh. Boten maelu wewarahipun Gusti Yesus. Ingkang rumiyin lumampah gesang boten mangertos piwucal dawuh pangandika lan pribadi Gusti Yesus ingkang nuntun lampah gesanging manungsa ingkang anjog ing gesang sih rahmat. Samangke wanuh dumateng Gusti Yesus lan sumadya ngugemi dawuh pangandikanipun. Kanthi nindakaken lampah gesang miturut dawuhipun Gusti Allah, panjenenganipun minangka margining karahayon ingkang tumuju dhateng gesang langgeng, ingkang paring gesang kebak ing pangajeng-ajeng lan kabagyan nyata. Kaanggit dening Bapak Iskandar MZ. Mekaten Dilah Kasukman dinten menika. Gusti berkahi.